Sopo iki sing dadi penggemare boy band Icon? Tak genai cah, band iki arep gelar konser ning tenis indoor Senayan Jakarta tanggal 19 November 2023 lho. Konser iki ya iku rangkaian 2023 Icon World Tour Take Off. Ning jero poster sing diunggah ana 5 member sing bakal tampil. Kira-kira konser iki dalam rangka apa ya? Jebule konser iki ngerayake album anyare Icon sing bertajuk Take Off. Mesti penggemare Dora sabar, Risan.